Super apokat punya saya. Iki apokat super drop. Tapi iki apokat mentega. Apokat mentega. Iki sekali amek oleh ya sakmene iki. Iki amek sak wit tapi yo urung rampung. Ning wit yo iki akeh. Kena ge ngesuk meneh le ngepeti. Paling ora ping 7 meneh le ngepeti. Apokat super mentega. Per biji kaya ngene iki sak bijine 6 on. Rata-rata 6 on, ana sing 5 on, ana sing 7 on. Nek kaya ngene iki isine. Ya ora akeh asline wae. Ya gur sakmono kuwe tapi urung rampung goang. Pokoke bibit mentega lonjungan. Iki rata-rata ya 6 on karo 5 on, 7 on. Mentega super. Iki kok ngene iki memang mentega super.